Ayo co Ayo Mas kudu arseto kagem mo aliku papriye ojo lali parang aku nadyan kula boten melu besuke kelingono lelahku
pumri pat biru pabriye mre sulestya ingkang wardi yen takon isi atiku besuke mes sanono ali ali a e a e a e a e o e ngakemo ali aliku pabriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu esuke elingono lelap beku lamun ambane celopa ebane amung tansah damel jowo iki ambane kencana esuke tansah patia rareja Udah Arseto, Arseto. Masuk, masuk. Oh, yo.
Usa, usa, usa. Ya la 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 la. Yo yo yo. Yuk. Dap duri duri dap duri duri dap dap duri duri dap duri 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 Memang untuk Anda. Kesenanganku mas. Besok minggu main dap duri duri dap duri duri dap dap duri duri dap duri duri dap duri duri dap. Ayo mas, ayo mas. Ayo toh, kudu Arsita lho Pak. Kesenanganku mas. Edit. Bersama dengan audio sosis. Masuk. Aplikasinya.
saka sok neng di teng pari tanasa aku mandel ana jerone ati ali dek kembang kuningan tok kemak bentok neng witek sawo besok neng witek pari kuningan batok kemak besok neng witek sawo
gedeng ekara kuning kamile gede ora nyono aku ora ngira jebul kowe wis ana sing jati. Yeah, yeah. Ayo yo. Yuk, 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 yuk. Nyos. Iya. Ayo, Mas Hendra. Kelar no kloso. Tambah lecet. Eyek, eyek. Kontore kaje bawa mrene tak sopirane yen to seneng kok aja mung mandeg golek ana ganti omahe. Yuk, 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 yuk. Kuda lumping. Os, os, os. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesedihan kita jadilan untuk Arseto, melihat kesedihan kita jadilan untuk Arseto. Nganti Dik. Yo. Nyuwun pangapunten dhumateng sagunging Sutresna Budaya khususipun Sean Jadilan saderengipun beksan saking lare-lare Kuda Arseto tumuli pun lajengaken menika wonten ing Kupat Luar saking Brayat Ageng Bapak Jupriyanto dalasan Ibu Sarjinem saha ulang tahun Adimas Fajar Koiru Ramadhanu. Yo Mas Par niki wau gek didalke. Monggo. Ing samangke Kuda Arseto badhe ngaturaken kalih bapak. Bapak ingkang angka kalih ninggih bapak saking putri-putri Kuda Arseto.
agunging para rawuh kakung miwah putri Pademen budaya ing menika panjenenganipun Bapak Jupri dalasan Ibu Sarjinem mandatipun Dik Nurul kaliyan Bapak Suryo dalasan Bapak Kolil saha Ibu Eni ngluwari ujar Indonesia supitanipun Adimas Fajar Koiru Ramadhanu Pak Jupri kaliyan Bu Sarjinem pucuke janur dicekeli Pak. Heeh, kaya nyekeli karo nggone lek 6 kae lho pucukane. Heeh. Nggih. Kairing donga mugi-mugi panjenenganipun Bapak Jupri sak keluarga tansah pinaringan bagas waras ayom-ayom tentrem. Rezeki kathah lan barokah. Syukur gage turah. Saged kagem ngamal jariah. Syukur gage tasih turah. Saged kagem netepi darmaning asepuh ingkang sunah. Tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Kanthi ngucap bismillah luari jaripun Bapak Jupri dalasan Ibu Sarjinem. Lep. Kejawi ngluwari ujar supitanipun Adimas Fajar Koiru Ramadhanu menika ugi ulang tahun ingkang kaping 11. Wah jane iki nanggap dhewe-dhewe gak didadekke siji ngiritno kowe. Menika ulang tahunipun Mas Fajar Koiru Indonesia Koiru Ramadhanu ingkang kaping 11. Kairing donga disekseni para sedulur-sedulur kathah mugi-mugi Dek Fajar dadi anak kang soleh mituhu dateng tiang sepuh agami lan negaranipun. Tiup lilin, Duk. Sapa? Le Cahayu, Cah Bagus. Yo, selamat. Ayo ta. Iki dicekel. Amin ya Allah.
kamu, bahagialah kamu. Yang ku beri Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga dalam hati. Maaf, bukannya baik atau gak mau, modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Moga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, Sehat selama-lamanya. happy birthday, selamat ulang tahun. APD BBS. APD BYUATB Kudu Arseto. Yo. Yo. Ya. Yuk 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 yuk. Iyo, iyo, ayo. Os. Oh ya. Yuk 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 yuk. Kudu Arseto.
tingkar mengkoreng koro akarono karena parti sewi Katarto mangkar titik ilmu lungguh katumrap ing tanah Jawa aku mau akabeh Mas katon pecane yen mung brengkaton cara aduh wiragane sinawatan ambo gumiak ngene ya iki ya. Gumiak tenan. Hayeng regen. Alon ndak kesampar lho. Pokoke nek ora jarat ora ana sinden gelem jadil barang ke. Ayo. Heeh. Aku tuh ki gek engko minak konser barang ning mangkat. Apa meneh? Sesuk tanggal 19 ning Temanggal. Nek Temanggal. Genepi grup ndak Excel. Genepi perlu Dadi apa? Dadi apa, Rat? Anu lho ndak, kan pemainnya teko siji to. Kamu entuk BS kok adminnya kon genepi. Kon genepi. Kek macak kepiye, Rat? Macak bulu. Ya, ini dilanjutke ya. Sepiro, Mas? Syarat lali.
Pacaane sarwa asri coba tenaku tansah kuat mas mos lumayan amon mas para Aris, oh iki ya. Dongkraknya aman. Mas Aris. Res. Ora, biasane ngendi-endi kuwi tukang kendang sik dimatke bokong penyanyi wedok. Lah kok iki sik dimatno bokonge Jarot ae lho Jan. Lah iki lho bokonge bokong wedok e. Ora lek ngendangi tenanan lek ngematke nganti Jan. Wah, rak yo ngono to Mas Aris Tonggol. Ae udu. Sembarangan. Aduh. Pokoknya kok baline ngati-ati ya Rot. Iya. Ket mau bokongmu wis dilirik karo Oh, Aris. salah Mas iki ganjel yo Mas. Oh, ganjelan to? Dadi engko nek Oh. Terus no. Yo. Pacaane sarwa asri coba paringi panjang yuswa Allahumma. Amin. Ingkang dereng gadah jodoh pun paringi jodoh Allahumma. Amin. Ingkang sampun kagungan jodoh bojone loro Allahumma. Kok sik amin kok bapak-bapak kabeh ya? Langsung A1 bapak sarungan. Amin mumpung adem. Mumpung adem. Adem. Lah nek adem ki ya arek loro ya. Kan ya satu guling,
siji teman tidur ngono. Kira iya ngoten. Alhamdulillah menika Mbak Nyumili anggenipun yanto nonton ya Mbak Hilka, Mbak Tata. Wah, parkirannya full. Amin. Niko gingaturaken Sugeng Makarya selamat bekerja untuk Karang Taruna dan panitia yang ada di Karcis. Yang bertugas Bertugas. ya. Ya. Bakul-bakul paringi laris. Amin. Amin. Pulang murah adole laris. Betul, Bener. betul, betul. Amin. Amin. Sok. Amin. Ora tenan nih, perlu diurus Mas. Lah kepiye? Sajake nek mandek ngene iki kira-kira seberapa jam ngono kepiye ya? Bos, malah bodol. Si boyok bodol ngayu ning pantiri ini ronsen to nek ngene. Iyalah. Mas, aman. Bah. Aman pora? Bah. Pak De ampun ten burine nggih. Nang apa? Ndak kentutan. Orang muni nek entot. Ora muni. Ora. Lah mergane. Ya lagune apa iki? Kaos panglipur semua. Kaos panglipur dumateng kanca-kanca lumantar Kudo Arseto mbok menawi sak mangke. Ini Dek Fajar belum minta lagu Dereng. atau ibunya ingkang pundi? Bu Dek Fajar. Yang mana? Oh sampun nyare. Oh ibu. Itu minta loh. lagu apa? Alon-alon nganjuk. Oh niki dari Alon-alon bapak siapa? nganjuk. Oh ibu, Oh, matur ibu. sembah nuwun. Berkah barokah Ibu. Berkah barokah. Mugi Ya pinaringan Allah. rezeki lancar. Ya, ora loka anake saya. Kebak injih. Kalau engko siji Mas Gede Fajar. Apa? Aja nemen-nemen renjadel engko ndak jahitane rontok. Ketok wis mari ya. Wis mari. Mari urung. Eh, Oh, wis garing. Kok ya krungu to ya? oh wes garing to le gene wingi kok pap aku jek gendelen le. Sembarangan. Ijek nyemruk bunga tulip ngono kae. Walah. Mana minangkani pamundutan Iya, Mas? mana mungkin lagu itu? Lagunya apa? Alun-alun nganjuk. Alun-alun nganjuk. Satu atau dua. Kan ono loro to. Paling lunga tak Nggih, sing niku. anti-anti. Lunga tak anti-anti. Apa sing dua? Lah nggih nggih Nggih, nggih. lah nggih. Nggih. Ya niku. Refe ingkang Awale menika. niku Bu. Nggih, nggih. Mula bukane. Iya. Semoga Mas. Dek kalian ibu sinten menika? Dirahasiakan. Oh, no name nggih. Hamba Allah nggih Bu nggih, nggih. Klarune siji Mbak. Napa? YouTuber yang kono kabeh. Apa? Dirahasiakan tetep Oh, iya. angel kok yo. Nuning. Inti. Ora di Zoom lho, Lek. Setengah lagu lumantar kanca-kanca. Kudu harus itu. Alan-alan nganjak ya. Ya Mas Arif Mancung. Asoy. Satu nomor tembang bareng Kudu Arseto. Dance Audio Sound System. Rapenak Jute Bali. Ora dadi, ora dadi. Cepat deh. Ora cepat kok wong danan. Lunga tak anti-anti. Kapan gonmu bali? Mesake endahing wangi. Kudu nganjuk iki. Sumilen angin wates saya tambah ning ati. Apa kowe ora ngerteni kowe tak kangen Goyang yo. tak Goleki terminal stasiun tak upeki senajan setahun tak enteni bersambung sing tak godeli lali tenan oke konmu janji-janji disekseni lampu alun alun iki lali tenan oke karo aku iki nek terminal stasiun gon goleki Kembali Kudu Arseto. sur sur
alun iki lali tenan tode karo aku iki neng terminal stasiun gon goleki setahun tak ngerti tresnamu sing tak modeli sampun ibu mungkin terus saka panglipur dados sampai saya ugi dalu punika enjing sarange yo ibu sarange yo iya wonten alon-alon Nganjuk. Iya sampun katur nggih Bu nggih sak kamar-kamar nggih. Mbok bilih tasih wonten mamundutan. Oh ditarik rumi. Tarik dulu. Tarik ya Pak. Heeh, engko nek senengen Mas Aris ndelokno Bisma terus. Yo Aris Tonggon. Tarik deh.
Basuki Bawa Piye. Iyo, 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 ayo ca, ayo ca, ayo ca. Yang mana, yang mana, yang mana, yuk.
iyo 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 iyo. Iya, iya, iya.
ate Gak isa Jroning tok Disat tok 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 Iya. Iya. Hoi. Oh. Ayo nice. Surli BH. Nurli Ayo Nur. Ayo Nur Hoi. Ya.
Ya ya. Lulun, lulun. Ya oh ya. Oh ya. Oh. Oh ya. Saya tidak Iya, iya. Oh ya. Kudu asik